luput pisan luput hati-hati ya Mbak Nona ya. Nggih. Piye? Lek hati-hati piye? Lemune paetane ning ati. Hah? Ayo ora iso ya. Saiki kowe tresno karo wong ning pasar Cebongan apa pasar Gambing ning nggon bakul daging. Aku paitan ati yang tresno ora iso to. Ora iso paitan yo duit kaya. Oh nggih. Paitan ya jamu. Hah? Paitan ya jamu. Iya ya, bakul sayuran kowe ya. Yo, hati-hati duit. Roto wali. Hati-hati, masih bersama Kudo Radison. Dene yo langkam yo iso kok yo. Sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit. Nggih. Nggih, ayo lanjut. Rena wanita
Dan ada digawe. Iki lho cah bapak loro nom-nom bahasan penyanyine nom ojo kudu mepet ngene. Sing tuwa. Iki do caman-caman Nur. Hah? Caman-caman. Apa kuwi? Jalan mantek. Oh. Yo. Kae sing lemu kae urung. Sing suwe kae. Lanjut. Baru ulang tahun. Doni Taka. Balape. Serantau Bersari. Yo. Raja muka ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja lai singa ngasta muka kate kebedot nyai samaniman ngrabas barang kumpul sing barang roman yo hae tak saya rapi yo hae ora esak saya rapi warok sepi ngrabas sing prajurit singa ngrabas barang kumpul Prabu Klono sewan kono Cita wis tatya senire apa naraga siyaga ing
yo hae yo hae san koyo lambe yo hae odo sedikit karote
Slogo pato laelo sirong banyak solo leo leo payung moto majempi lolo loka mulong hati murau yen
Sekali lagi. Pamit aku terima situasi atur tutut tansah gelunduran sarita saweng ngine datang jeka sarapo apung ato saketenan Sido asih tutup Mito bibilan mituno ayo dimas hati mingkar minggu ringku koro akarono
disiwi sinawung resmine kita sinupa sinukarta mereka tarto pakar tining ilmu luhur kang tumraping tanah Jawa agama ageming haji yuk Iya Dol. bingung kejar Bingung dodok. ayo ya sing hati-hati le Yo yo yo. Ayas. Ayas. Wang kadang rawara kuswa makara gumiwang dedere suarane dedek gumurung berpatri ing turangga bending beri kenya swara kang mawungkung rahita lumang katetrang kumpira piasing prang jure yuk kondere le yuk Ali Korea yo. ayo le Wey, ayo ayo Pradesa Amit sewu nyuwun dongeng pangestu ingkang putra badhe kuntur bapa hei
Rondo teles tansah katon neng netra lara pronto ditambah laku wawa lara kangen ditambah malah lara rindu seteko malah telu bisa mari yen kowe kanthi bojoku turu jam 7 ketok-ketokan pipimu turu jam 8 ketok-ketokan janggut putih turu jam 9 ketok-ketokan bodomu turu jam 1 lampu terus tak pateni lara pronto ditambah laku wawa lara kangen ditambani malah kemen lara rindu seteko malah telu bisa mari yen kowe kanthi bojoku turu jam 7 ketok-ketokan pipimu turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu turu jam 9 ketok-ketokan dodongmu langsung turu jam 1 lampu terus tak pateni wiu guru Pak Pur, Pak Sugeng Kirawuh arep tanggap meneh Agustus biasa. Ayo. Makanya lah dhewe kecaiki ya situ ketinggalan. Hilang. Agustus sing antri papan Nur. Heeh. Antri apa? Antri bis. Lo. Sana prakang piniji Oprokan oman siklo Prapto Apa-apa kabudayan Kang ngaran Kudo Pradeso Saking dusun Gamping tengah Obyong suarane gemuruh Sikrong libur
para warga. Thank